Monggo. Matur sinten, Mbak? Sedulur-sedulur lawas, Mbak. Monggo. Wah, bahaya melanda iki. Lek nganti jiwa garangane kumat, sormok tenan aku. Pamit, Mas. Monggo. Kok dangu mboten ngetok? Nggih, Mas. Kene pundi niki? Ane ajeng mantuk, Mas. Lho kok kesusu to? Lho ya mampir-mampir sik. Mboten, Mas, langsung mawon. Saestu mboten mampir. Nggih, monggo, Mas. Monggo. Mau sapa ya? Banget ya aku. Ngopo meneh? Was-was Bu kula, Bu. Lah kok was-was ngopo? Enten wong wedok rada enom dolan teng Kampung Riwil. Lah was-wasmu ki ngopo? Ya aku wedi to, Lek. Lho, lah apa wong wedoke ora ngambah lemah kok kowe wedi? Maksudnya ki dudu kuwi. Lah piye? Ya aku ki wedi nek jiwa garangane kumat meneh. Kosik to, wong wedok kok garangan nih. Maksudnya piye? Genahe piye? Dek. Nggih, Bu. Putrane yu belok nggih? Yu belok. Yu belok enten. Waduh. Kula mboten ngertos sih. Lah pripun toh? Lah niku. Kula blas mboten ngertos sih. Lah terus? Nah, terus niki kula bingung. Mosok to, Dur? Ki wong endi to, Bocah? Kula iki dereng sempet takon kok, Bu iki. Wah, bahaya iki, Dur. Mula kuwi. Bahayane iki ning ndi to, Kang? Loh, lah mungkin nek kelakuane momon kumat meleh bisa terjadi menelantarkan anak lho. Kayak menyia-nyiakan istri. Nah, Wah, masalah niki ndang kudu dibentengi sebelum terjadi, Bu. Wis, ayo ki bergerak we. siap. Wonge ayu tenan, Mas. Astagfirullahaladzim ya Allah. Kok nyebuti ngopo? Lah, sampean iki lho. Ayo koyo ngene kok cerita kali kulon yo lucu to, Mas. Sampean iki kudu ngerti nek aku iki bojo. Lah kula ngopo ya? Lah sampean ngojo-ojoin kok. Kula niku mau ngabari yo, Mas. Ngabari kok kali kulon lho sampean ya Allah. Lah terus karo sapa? Wong sing paham wong ayu jenengan lho. Lah ndut. Niku wong teng ndi? Ayo dilacak ayo. Sik ale, aku tak metu sik cukup paketan. Ajeng ten pundi, Pak? Stasiun Lah niten apa? numpak angkot le. Mata gunung nggih, Mbah. Apa kowe? Ates-ates. Lho, Bu. Indra, Niki enten tamu sing aneh. aneh piye? Lah wong sing disebuti jenenge mboten enten ten Kampung Riwil. Saiki wong ning ndi? Lah niki monggo ten ngarep omah. Ya wis jago ngono sik. Ki aku tak bali. Bu RT piye to? Wong jagongan ra nyambung kok kon jagong sik. Putri Solo dasare kepara nyata. Mas. Ayo. Ngomongin nek momen iki lho, ayo digayeng ke. Lho iki ora perkara konser. Lah apa to? Buntuti seseorang. Ayo, Lek. Kayak buntuti sapa? Aku mau ketemu wong wedok wajah karismatik tenan. Wah. Ya, Lek. Ketoknya nek wong keblasuk ning Kampung Riwil, Lek. Yo, golek yo. Oh, iki berarti iki dalam rangka goleki musuhmu. Betul. Ayo digas. Ampun wedi lho, Dek. Mboten kok. Kula iki wonge lemah lembut, santai mawon. Oh
nggih. Berdok ya rung teko ta. Enggak paketan tadi. Boten kok. Oh, tak kira ngentosi paketan. Ya belok. Sik. Mangklingi mesti. Ya Allah, dek triplek to iki. Ya Allah, dek triplek. Triplek kok kandele kaya ngene to. Wah, ada 2 pasukan khusus kita. Khusus ribut. Kalian apakah tahu Mr. Momon? Maaf, saya tidak tahu. En Supra, Yes, sir. en kamu apakah tahu Master Momon? Maaf, saya tidak tahu. Oke. NCT, Siti mbahmu, N Komandan Siti. Mari kita lanjutkan bergerak. en Sirsan Bugang, mari. Wah, warga kampung Riwil kene iki kan lucu-lucu ya, Bra. Nah itu, nganggo N barang. NOPQRS. Vandra ki wedi, Dek. Dikira kowe iki arep sing-sing. Ya wajar lah wong ya urung tau ketemu lho. Lah kok malah ning kene toh? Ya aku kan pengen kayak surprise toh. Lah wis ketemu anakmu durung? Ya durung. Wong aku langsung jujuk rene kok. Lah ya wis ayo gek ndang rono, gek nyurpresi. Ya ayo Dek. Bareng-bareng. Ayo Ndra. Ketemu karo anake bulik triplek. Sumpah. Ya iki aku bingung tenan iki. Ini sapa? Bapak kopinya. Oke, makasih. Wow, Wah, sepertinya saya melihat tapir, Bu. saya juga, Gang. Tapir memidak raimu. Bu, Pak RT toh. Mas, niki niku ajeng digoleki teng pundi? Wis pokoke digoleki sik ngono wae. Lah digoleki mlaku terus ya kentolku iso mbledos lho, Mas. Lek jeneng golek iki ora ngerti nggone. Nek ngerti nggone jenenge ora goleki. Kuwi piye to jane wong lucu. Ah, lah nek argumentasimu kaya ngono ya aku ora iso ngopo-ngopo no. Soale meresahkan satu pihak keluarga, Pak. Nah, itu harus segera ditindaklanjuti dengan sedemikian rupa, Pak. Mbok empun to Bu, mboten sah seneng nyimpul kiriyen. Soale kesimpulan ini pun jelas. Jelas pripun? Jelas semua yang ada pasti akan ada hikmahnya, Pak. Alah, kowe iki cerigi saya to, Gang. Loh, lah kula niku kan nggih melu andil to, Bu. Melu andil iki aja gawe acara dhewe ngono kuwi. Loh, lah sing gawe acara dhewe sinten to, Bu? Genah kowe no. Lah jenengane pripun to diwangi kok malah ngono lho. Ning ora perlu mbok jelaske. Masalah iki ruwet. Mergane apa? Loh. Dan wah, kita ditinggal dah. Wah, payah nek ngene iki. Ayo kita cari info lagi yuk. Oke. Info. Lokasi, cek lokasi. Sherlock. Ya apa, Dul? Oke anyel ya, Min. Apa meneh? Ono cewek asing teko ning kampung Riwil. Lah terus kok iso sebel? Ya aku anyel to. Aku wedi. Engko nek jiwa garangane bojoku ki metu neh piye? Alah, Dul. Malah guyu to, Min. Lah kowe iki lucu lho. Cupiye toh mungkin khawatir kok malah dianggap dagelan. Nek masalah ngono kuwi, jane ora perlu membebani pikiranmu. Nek malah ngesel-ngeseli awakmu. Mas Momon kuwi memang terkenal garangane. Lho, tenan to. Osik to. Durung rampung kok wis mbok pedhot wae to, Dul. Yo, Pas kae. Pas Mas Momon karo kowe rembug dadi arep nikahan. Proses menuju pernikahan kuwi apa ya Mas Momon sing-sing?
Ora? Lah tapi kan musik totul. Durung rampung kok mbok pedhot wae lho. Yo. Mungkin jane mbok kei kesempatan ngomong ora to? Yo. Kuwi kudu duwe keyakinan nek Mas Momon kuwi memang bener-bener pilihanmu. Iya, aku yakin. Nek yakin, kudune atimu iso tenang. Mergo apapun sing terjadi, kowe kudu iso ngedhekke atimu lan ngedhekke atine Mas Momon. Iya. Kudu iso meyakinkan Mas Momon juga. Nek kowe kuwi memang bener-bener pilihane Mas Momon. Nek memangnya ono masalah kaya wingi kae, jane cukup diomongke apik-apikan wae. Ora perlu dadak nganggo nyindir-nyindir. Ning malah kata-katane kuwi nglarani ati. Peserta kirap saking pundi niki? Kelalekan iki jane turun sapa to kowe iki? Iki metu wedok ta lho. Ngerti no. Mas tuh wong wedok sing liwat kene iki mau lho. Walah, triplek to. Oh, jenenge triplek to. Lah jarene Bu RT wau triplek kok. Sik. Iki kancane BRT to. Ketoke nggih, Pak. Lah kerap banget to, Pak. Oh, berarti ora keblasuk no, Mas. Sik to. Saiki wong ngene ndi? Mau medal kali Bu RT ya, Pak? Oke, makasih infonya. Yuk lanjut yuk. Oke. Gas. Sik ya. Trio kompak. Weh. Goleki apa to iki? Madosi orang asing, Pak. Orang asing yang meresahkan satu pihak keluarga, Pak. Sopo toh? Jenenge men orang asing, Pak. Kula niku nggih tesih asing. Lah entuk info saking sinten? Saking Mintul. Lah kok saged meresahkan? Karena Aku wae. kula mawon to Bu, ben jelas dan ada penekanannya. Penekanan apa? Penekanan ruwet kowe iki. Allah. Lah kok malah ribut dhewe to iki? Nah, ibumu rari nih, Mas. Berarti kabari to, Mas. Bu piye to, Mas? Ora ngerti yo. Oh ya wis, Mas. Wis sedih to, Mas. Ojo seneng nyimpulne. Ojo seneng nyandaki dhewe. Tiwas sing dipikir wong elek. Ning nyatane jebul kosok baline. Malah dadi dosa ning awake dhewe. Mula berpikir yang positif. Tak kandhani ya. Wong wedok kae mau jenenge Dik Triplek. Ngayu tenan yo, Lek. Aku ngapusi, sumpah. Kayak ayu, putih kayak. Dan kalau kowe nyawang ora. Malah tenane. Kowe iki ngopo? Iki lho. Goleki wong wedok sing keblasoke mau to? Ojo ganggu sik. Lah kowe ngopo melu? Lah aku dijak. Lah kowe sing ngejanah kowe no. Lah iya nek aku dijak Mas no. Bali. Kekono awake karo bojone Mbak Siti. Aku tetep lan yakin pas disunatnya mergo aku nggo kaos kaki. Kaos kaki? Yo, kaos kakine ibuku. Pas aku dikon urip ning Solo, kaos kakine ibuku sing tak gawa. Dalam keadaan apapun, kaos kakiku sing nguatke aku. Mergo surga di telapak kaki ibu ya, Mas? Yo. Makanya sing tak gawa ndek iki kaos kakine ibuku. Dot. Masih sakit mboten. Nek atur ibu kula mboten rasake sakit. Walah,
triplek iki boleh tantri to. Sahabate Suwargi Mami. Walah. Kowe iki kebiasaane ngono kuwi lho, Nduk. Ora ngabari. Aku lho ngabari lho, Pak. Tapi lewat SMS. Lah wong yo bar mbok kabari ndek bengi kae, aku langsung blas ora gagas HP kok. Mau ngapunten. Lah paketane pundi to, Mbak? Lah kuwi sing dulang kuwi.